Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ridaillahi ta'ala al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadratil al-qutub syami'il maqam al-ghathil azam sultan al-awliya Syekh Abil Hasan Ali Asyadili. Wa ila hadratil mursidina Rabbi rahina maulana al-habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-qutub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. وإلى حضرة مشايخنا ومشايخ مشايخنا وأستاذنا معلمنا والدينا خصوصا مشايخ دار توحيد أحسانية وإلى حضرة صاحب هذا الكتاب جواهر اللمعة شيخ مصباح مصطفى أوصولهم وفروعهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa amatana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi fit dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Imam Ghazali dawuh ngene, yen wong mukmin iku nampa katetepan mlebu neraka, iku Allah taala kanthi kanugahane kersa nampa syafaate para nabi lan para wong kang temenan oleh iman. Mandher syafaate para ulama lan wong-wong saleh. Nanging ora ulama modern zaman saiki. Bare ulama kang disebut rebaniyin, ulama kang ahli seba ana ing kersane Allah. Lan saben-saben wong kang duweni kedudukan ana ing kersane Allah. Kabeh wong kang duweni kedudukan ana ing kersane Allah iku bisa paring syafaat marang ahline, marang familine, terus anak rakete lan kepala-kepalane. Sangka iku sira bisa metenteng usaha kepriye bisane ngasilake syafaat kanggo awak sira saking wong-wong saleh lan ulama rabbayin iku. Carane aja nganti ngemprehake utawa ngina wong liya. Karena Allah taala iku nyimpen wilayahe ana ing kalangane kaulane. Ana uga wong kang sira ina lan sira emprehake iku waliullah. Jadi ngene. Saumpama ana wong mukmin kok mlebu neraka, sampeyan ning akhirat kok ana wong mukmin mlebu neraka. Dene duwe iman meskipun iku cilik imane, duwe iman ning Gusti Allah. Kok mlebu neraka, maka orang-orang sing utawa para nabi sing duwe wenang syafaat, sampeyan tetep iso nyafaati wong mukmin iku mau. Jadi ora para nabi tok. Wong-wong saleh, terus ulama. Ning kene sing dimaksud ulama iku ulama sing bener-bener taat ning Gusti Allah. Ulama zaman saiki kan ya ora pati amute ya akhirat ya donya nek ulama saiki. Sing dimaksud musannaf ning kene adalah ulama sing bener-bener taat ning Gusti Allah, bener-bener saleh. Nah, ulama sing medhe ngene iki iku sampean iso nyafaati. Maksudnya nyafaati iku ngekei pertolongan sampeyan nang akhirat. Mulai para nabi, para wong saleh, para ulama sing bener-bener ulama, rabbaniyin. Terus wong-wong sing intine wong sing duweni kedudukan apik munggo Gusti Allah, iku sampeyan iso nyafaati umat. Iso nyafaati keluargane, iso nyafaati intine sing memang benar-benar pantas untuk mendapatkan syafaat. Mana awake ya sebagai wong awam lah kemane.
sebagai umat biasa sing kategorine gak pantes nek iso nyafaati kan sangat-sangat rondo-rondo ya mosok modelan kaya ngene iki iso nyafaati kan. Iku awak dhewe sebagai wong awam. Nah, sebagai wong model ngono iki, model umat-umat biasa lah. Iku ya paling ora awak dhewe iso iso nyafaati diri sendiri. Maksudnya dengan apa? Ya bolak-balik dengan taat, dengan ibadah ya awak dhewe. Jadi nyafaati diri sendiri itu ya penting. Artinya nek para ulama, para wong saleh, para nabi iku iso nyafaati umat. Tapi nek awak dhewe sebagai umat, sebagai orang biasa itu paling ora awak dhewe nyafaati diri sendiri. Ya dengan aja meremehkan ibadah. Ngemrehake utawa ngina wong liya. Maksudnya ya karena Allah Ta'ala iku nyimpen wilayah ana ing kalangan kawula. Jadi enek wong sing ketoke misal enek wong sing mentale gak normal misal awak dhewe gak entuk ngemrehno, gak entuk menghina. Kenapa ya bolak-balik iso ae sing awak dhewe hina iki ternyata dhuwur ning ngarsane Gusti Allah. Iso ae sing terlihat ketoke gak normal malah justru iku sing waline Gusti Allah. Bolak-balik ya. Ya sebenarnya awak dhewe jaga diri sendiri, jaga batine awak dhewe supaya orang meremehkan orang lain. Iku termasuk bagian dari mensyafaati diri sendiri. Lan aja ngemrehake laku maksiat, karena Allah Ta'ala iku ngumpetake bendune ana ing laku maksiate siji kaula. Ade gak entuk meremehkan maksiat, aja terus maksiat iku cilik terus awak dhewe ngremehno. Lumayan maksiat iku saking lumrahe wis gak diarani maksiat kaya awak dhewe gak entuk ngremehno. Ramo ya mergo bolak-balik bendune Gusti Allah iku terletak pada maksiat iku mau. Sing dadekno Gusti Allah bendu bolak-balik mergo maksiat. Ya enek taat kok di bendune Gusti Allah. Kecuali nek taate memang enek unsur maksiate. Tapi gak nek taat ya taat, nek maksiat ya maksiat. Kena uga bendune Allah iku ana maksiat kang sira emprehake iku. Apa meneh maksiat sing awak dhewe remehno iku ya jelas-jelas enek bendune Gusti Allah bareng. Lan aja ngemrehake laku taat marang Allah. Ya awak dhewe aja disamping aja ngremehno maksiat, ya aja ngremehno taat. Maksud taat secilik apapun. Kayak ya bahkan sak cilik apa wae. Meskipun kene sing ndelok iku ya aja awak dhewe remehno. Bolak-balik iku ana timbal balike. Ana kebaikane ning jero ketaatan ki mau. Karena Allah Ta'ala iku ngumpetake ridhone ana ing taat sira marang panjenengane. Iki maksiat taat iki awak dhewe gak entuk remehno. Sak cilik apapun. Maksiat ning jerone iku mesti enek bendune. Nek taat ning jerone mesti enek ridhone Gusti Allah Ta'ala. Kena uga ridhone Allah iku diparingake marang sira waktu sira nglakoni taat kang sira emprehake iku. Jadi awak dhewe gak entuk ngremehno taat. Napa mergo ridhone Allah Ta'ala enek ning jerone taat. Misal enek wong dekne nglakoni ibadah. Pas nglakoni ibadah Allah ngekei ridho ning wong iku. Tapi kok berhubung wong iku mau ngremehno ibadah misal. Maka
Ridho sing asline dikekno pada saat ibadah gak sida. Mbane ngono. Senajan rupa kalimat thayyibah utawa sego sak puluhan utawa niat kang bagus. Rasulullah SAW dawuh, "Ana sayyidu waladi Adam yaumal qiyamah. Wala fakhra wa biyadi liwa'ul hab. Wala fakhra wa ma min nabiyyin yauma idzin Adam. Famin famin siwahu. Faman siwahu illa tahta liwa. Wa ana awalu syafi'in wa awwala musyaffa'in wala fakhra." Artinya, ingsun iku bendarane anak Adam besok ana dina kiamat. Ingsun ora agul-agulan. Bendera liwaul hamdi bakal ana ing tangan ingsun. Ingsun ora agul-agulan. Ingsun ku kawitane wong kang nyafaati lan kawitane mangsa den paringi izin syafaat. Ingsun ora agul-agulan. Ya hadis rawahu Tirmidzi, hadis hasan. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.